telah terjadi. Rangkas tak pincul. Iki apa dek? Dek. Mang Imam. Imam. Heh. Atraksi ade cukup ning kene nyapoe biayaan sik to. Iki mau ki lek kowe tanggapan ning cara kerja iki mesti enak iki ta. Mesti enak iki. Lah lek iki kok sebut imam. Lah imame kaya ngono. Lah mbahne makmume. Gerjelai dhewe gara-gara Wisma mlebu melu ae dene iki. Aku ki ramah itu, Bu. Sing artis iki ora kok aku arep kentung, tapi artis iki. Siapa jenenge? Sendra. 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 Dek jenenge Pedra. Sendra. Ora. Kuwi gambare wis enek ning kono. Lah iya. Yosika. Tim Yosika. Yosika. Pungge malah lumu kowe kene. Ya Allah. Ya ora maido, Dek. Neng aku ora pate setuju iki, Nggih. Lah nyapa, Dek? Jenenge atraksi yo. Heeh. Enek ngene iki. Atraksi ngene iki enek. Kuyasine kok ora anu, Dik. Kuyasine atraksi ambles bumi ya, Bang. Rendra. Ngene, Dik. Perjaman aku reokan ning kene. Nggih. Iki sik cilik, isin-isin. Isin-isin aku ganong mlewu ayu turut pawon turut gedang-gedang. Lah saiki kok kendele kaya ngene. Jabang bayi iku sok-sok. Iki asine iki ora kok ngene iki asine iki ora kok kesangka kene. Iki asine dulure sing ngendang. Iki lho. Karo lho abine lho. Atraksi paling ngendang ngene iki. Adewe gak oleh mengecewakan masyarakat kene. Karo keluarga besare Pak Ahmad Ahmad Munir kuwi Mbak Dewi. Mbak Dewi kompak selalu. Kompak kuwi. Dek iki mau sing Mbak Dewi karo Mbak sapa? Mbak Dewi kuwi mau sing Macak Jadilan, gelem Macak Jadilan. Ita. Heh. Sapa? Rista. Kayane nek disane Rista kae Mbak Dewi jenenge. Mbak ayune Mbak Dewi. Mbak Ayu Mbak Dewi ya. Kita ucapkan, Dek. Kita ucapkan selamat acara tasyakuran memperingati HUT RI ke-77. Semoga sing rawuh teng mriki seger waras, seger waras, rezeki lancar. Iki kok malah-malah. Bener. Aku sing ndongakne awakmu karo penonton sing ngamini ya. Sing ngamini ya, bener. Joko Tingkir mangan boto. Amin. Wong endi? Karang Rejo tak dungane rezekine makmur seger waras. Amin. Mangan boto ning sanding sumur. Wong Karang Rejo tak dungane panjang umur. Amin. Mangan boto ombene teh, Dik. Wong Karang Rejo tak dungane anake akeh. Wis, piye to? Ya kaya piye? Oh lagi lo ya, kecil ini. Dan ni apa lae anu bidan ni nak mungkin ni kok tengah ni makan bareng gitu. Lah yo. Iki lo nak ini bocah tengah kemeriyet. Masih kok tengah ni makan bareng gitu orang karu-karuan gitu lah. Itu ya dek. Iki enak enak dek. Apa? Ajaib neng cara ngejo. Apa gue? Enak uwit mau ikloso. Tadi Robi mau anu besi lebih. Kita bocah gitu lo. Mikir Benora dicekel. Iki didongakne sing iki kudu diamini banter dhewe dik. Terakhir apa? Mangan boto ombene teh. Wong Karang Rejo tak dongakne utange akeh. Oh iya to. Kudune utange lunas. Oh, utange lunas ya. Utange. Ya. Lah iki aku sitok iki. Napa? Enek Pak sopir. Heeh. Belanja neng kelas pasar klewer. Iya. Pak Munir dan nyawer. Aku tak nunggu pite. Mbak Dewi diawer-awer. Pak Munir kulon tosi sawer. Oke, ini kita dinasih nih kok. Dinasih. Sebenarnya. Aja ngono kowe. Nggih, terima kasih, Pak. Nggih. Kok biru dek. Wes, terima kasih ya. Tadungane panjenengan panjang umur. Sehat selalu. Enek sembuyane, Dik.
sapa wong sing sedekah marang warga masyarakat mulai seneng mulai guyu bakal ditambah nikmat lan rezekine. Amin. Pak Munir kula ndongaane, kula wau ndongaane maca catetan ing mburi. Jenengan tam boten. Wes, oke, aku ki karo Pak Munir ki wis hafal pol. Demben ka demben ki nek cethuk cethuk kanca cethuk bocah-bocah sing ngapor ono wis. Ngono kuwi. Lah Pak Munir wong loyal. Loyal. Loh, dalem jati yo lagi pikir no. Iya, jati. Sing ngono semangat lagi. Yo, ayo atraksi cek le wong urung kate atraksi ki sok rawuh ya pikir. Ya. Ya. Elo. Yo. Yo tas iki lho. Kali yo. Iki lho tas pikir dong. Thank you.